semangat orang ngantuk ya Mbak ya. Monggo Mbak Putri. Bos-bosku lagi musyawarah. Oh iya. Tak terakane sih. iya Mas. Alah Pak, mboten sah Pak. Alah. Kepiye? Berusaha kok mboten sah piye to? Nek kowe ra apa-apa aku maklum. Cara Anjar, cara Windake semapan. Mesakne panggung iki lho. Termasuk kowe kuwi to. Ya aku barang kuwi lho. Nggih. Pak ngono ya. Iki ya ketok iki. Ketok apa? Jan-jane Ya. Mangga ya. Mangga Bude, Mbak cantik ya. Ya. Sajak nyerigani atiku sung jodoh kanjeng karo wanita liya. Suka dilaras ya. Terima kasih cantik. Sesayanku saja dina minggu sing karo alah kowe ngajak Pak Kumis ning taman Matur suwun Pak Kumis. nganti lingser srengenge aku nunggu kau Anak kambing sayang. tak Kepiye Mas? Kacang ki paribasan manut karo lanjaran. Iya. Persanano bapake ganteng, ibuke ayu, putrine yo cantik yo ayu. Cantik dong. Ya Allah. Mbak, belum habis ini. Belum habis. Jan-jane
Bisit ya, bisit ya. Yo. Sing ijo ndi ya? Monggo Pak, Mas Adi, monggo. Matur suwun Pak Anto. Monggo kaset-kasete ta, Bud. Ninggal katresnan Mas. Kurang apa aku iki dadi manungsa. Kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tadi ora bisa ditambani mripat iki ora bisa Bebek tumpuk jan. sliramu jejer dhewe tresno mubar nasune asmana lali aku yen to nyandeng wanita liya wis milih sayang aku apa dheweke wis milih tapi bojoku apa bosone bola bali mong gawe kelane ngrasa rasa tresno sliramu harap bisa jeblo wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelane ngrasa rasa tresno sliramu rapi sonjoko sing tak suwun enggal paringo eling marang keluarga tansah sumandhing ayem tentrem pangajak kurina wangi bola bali bojo larani ati Sukawati laras ya rasa biasa ya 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 nangis sajroning atiku Pak Suhardi timbalana ndok pindah. Pak Suhardi timbalana diaturi. Monggo Pak Suhardi, monggo to. Ayo. Sliramu ra krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun lan wengi. Muga-muga Gusti ijabahi. Sahabat anggon
Suhadi mboten pesan, mboten. Pripun lho Pak Suhadi lho. Niki aja lali paling jas. Jas. teman. Hei. Monggo Pak. Kula dampingi Pak. Pak mulai kompak ya, mulai kompak Sukawati ini. Asik. Joget bareng dong, joget bareng. Ajarin dong. Angge sajrun. Bacotna. Apa sih? Iya. Nyanggal lah. Manel lho nak. Penak kabeh Bos. Penak kabeh Bos. Suwun Penak kabeh. Iya lah, risi. Iki wes. Monggo Pak kula derek ya. Monggo lho. Ayo Mas. Tau nono wis bojo ing tresno. Jogetnya mana dong jogetnya? Balong nangka bebasane. Lah iki oh lah iki ngaten. Engkajani wae. Yo. Tak kira aku semua adung nang ngene tenanan lho. Kok randang-ndang bane kayak ini. Lu kaleh neh. Takut ya Pak ya? Takut ya? Mantan copet soalnya. Nak takut ke ora. Gila. Ya, wis kesaju meneng monggo bajike Bang Ayu. Aja lali bawae. Babas ke apa Mbak Winda? Kangen ning ati. Iya. Ya. Digarakne karo Pak Prof Sesepuh Liwo. Yo, monggo Pak. Hai nalembaan. Ya ngono ya. Ayo. Monggo Pak Suradi. Bapak derek gak bener apa lho monggo. Lanjutane sraget lho. Monggo pinter ajeng kesane sekeja. Wong bagus dadi lagu. Ajeng panggung mawon enggak kesanipun kanca sekeja akhiripun mendet dokumentasi. Jos.
Ini habis liwung lagune apa Pak E? Lewung dulu. Oke. Sabtu pandita ratu ing sliramu datya ing sisihku mugi Gusti nilai ayo Bunda tresnaku bakal kinawa mati. Pak Kumis matur suwun nuwun. Kok babaske lali janjine ya Basku ya. Nggih, katur segera panitia. Oh ya. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Lo. Ja. Suwe nggonku ngenteni liwung ngetan aku jampi hati atinya wiji anajan ojo tak parani kok bapak-bapak panti habis foto joget bareng Pokoknya nggak boleh pulang dulu ya, lali Mas. janjine betul nggih pokoknya buat bareng kondorien habis foto joget ngene ya Mbak Anjar Masuk, Mas. burung kok nggon aku gek nang kene kok masuk piye Maksudnya lagune mahuk. Maho hidup. Matok. Iya ya, maho hidup. Iya. Ya Allah. Ya Allah, padha amit-amit sih. Iki aku nggawa Amit-amit jam meteng lho iki lur. Meteng anak. Penyanyi kok metengan ya, Mas. Penak mungkin. Ya. Yo, bablaske lali janjine. Panitia habis foto joget bareng monggo. Sabtu Iya, yo, joget semuanya, bapak-bapak panitia. Monggo Pak, joget semuanya dulu. Pak Suradi, ayo, bakso. Ayo. Loh, pada belandang. Iya. Dino minggu sing tak tunggu Pak Suradi. kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srenge ngene ana kene aku nunggu kowe lah Ibu Erna
dandan kowe ora teko Mbak Anjar Ya sayang. uga iki sinambi ya ngaturne atensi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak suwun keberkahan Oh Gus. nggih, monggo Pak. Pak Jaja. Pak Jaja. Monggo. Oh nggih. Nggih. Monggo Pak Suhadi. Manis kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise mengguli kula yen Jantungku ayo res nggih kula wonten mriki nggih Pak Jaja nggih. Kembang babi dek Monggo Pak Suhadi. setengah hati aku
Abdul Hadi sampun. Napa malih? Mangga Mas. Langgam sambung Wanci Dalu. Pangapura kang mas
tenan sida jati Mas Flores Nun. campur sari gayenge kok ngene saka ngendi? Regane pira, Mas? Nak kowe takon saka ngendi aku jawab. Ning nak kowe takon bab perku aku ora ngerti wae. Ngono to. Ah, 500 kuwi sing nyaron biasane. Biasane ngono lho ya. Kuwi nek ning Cilegon. DP-ne 500 ra cukup, Mas. Minimal 30% harga. Nggih, sing baku tos uninga sing wis ngertos nggih kersane pun tambah ngertos. Nggih. Sing dereng dados ngertos saged kangge nambah tali silaturahmi dan paseduluran. Nggih, Mas. Campur sari Sukawati Laras Widya saking Ladan Kragilan Sentolio Serang Banten. Serang Banten, Mas. Pangarsa piyambakipun. Aduh-aduh saka Serang Banten. Ya Allah, alhamdulillah. Panjenipun Bapa Kumis. Pak Kumis. Pancen acarane golek sing istimewa. Kabeh Ngoten. para vendor yang mendukung golek sing profesional. Anjir. Uga saka dokumentasi cerah foto, dijantung sing wis kondang. Ya alhamdulillah. Uga campur sarine ya biasa wis aturke Sukawati Laras. Sone lho, Sone, Mas. Raja Piye? Wali Sakti. Tek apik ngono, Mas, rayumu, Mas. Raja Wali, Nduk. Nggih artisnya ya pinilih nom-nom. Lah iya dong. Oke matur suwun. Terus Mas nganten rasa repot-repot mikir, "Lah kok dibayare piro?" Wis dibayar karo Wis bapak lunas, kabeh, Mas, wis lunas. tenang. Mang tentremne atimu Mas nganten Mbak nganten nggih tugasnya pokoknya jangan bahagia engko bengi iu. Ki omong apa tok Boh lho iki. Oblasna Nduk. Oblasna entekna Nduk. Kang Mas Kamran. Bisa Langgam sambung wanci dalu laras mas. pamintaku. Oh jadi dua-dua ya. Cendek mawon nggih. Pamintaku cendek. Nimasito asih Seragen punya nggih leres. atut ru Sire malai malah kleru. tansah reruntungan Kula kan marai cakepane mengke nek rezeki dibagi ya, Pak. sing sarina sawe ngene Iya. Datan kenggang sak rambut sing dem rambut wis jumeneng. lamun atuh caketing ati Yen cedak tansah mulat yen cedak tansah mulat sito asih
do mimi amin tuno ayu nima Ngoten, Mbak. wajib Sito. asih Sito asih bebraya. Monggo duet kali Mbak Putri. Dilajengaken napa, Pak? Setya tuhu. Oh, nggih. Ya, masuk. Asuk. Buka celok napa? Musik. Ah, kendang-dang. Oh, nggih. Dialus riyen no. Lah nggih. Niki pengendange asli Sragen. Sragene pundi? Pungkruk. Pungkruk. Nggih. Pungkro apa tungkro? Pungkruk. Pungkro ya. Nek tungkro garing kan lho, garing sing isih enom kae tungkro. Kuwi setekro, Mas. Nek sing nggih rondo-rondo nika cakro. Aku kan setya. Dulur-dulurku Sragen Klaten monggo Cilacap. Katuran bener rak maju. Bapak Kumis monggo. Mulai gawe iki. Niki tiyang masaran nih. Monggo. Niki tiyang masaran nih. Masaran nggih, Basa monggo. Jumeneng. Sragen ugi berarti. Alah, Sing wong gondang mau dondi yo. Gondang Winangun, nanggo pabrik gula. Kula gondang. Oh, gondang kan, Pak? Iya. Gondang etan. Gondang sing wetan. Pak, umume teng Sragen iki nek HE ngoten niku pripun? Umume Sragen. Aku ra melu lho. Tamat, Pak. Aku ra melu nek kuwi. Aku gak melu-melu ngono kuwi. Pripun to jenengan lho Ti? Sragen. Sami kula ya ra melu-melu nek ngene kuwi aku ya. Ngono kuwi. Anu kuwi, kudu anu kuwi. Pripun? Wis lali. Oh, lali kesupen malah nggih. Monggo. Aduh, piye iki Barang apik iki, jelasane? barang apik ampun dilalek. Ndang paringi ta. Budaya apik ampun dilalekne lho buat wong sedekah kok. Mugia Iya. to berkah. Hei. Ayo.
Aryati. Mas Aryati. Ora ya Mbak Bud ya. Seneng kok dadak dipaksa ya, dadak dilarak-larak lho Bos. Boyo sing biasane pandemen Wong beksa beksa. Sragen iki ra mungkin ra iso joget. Nah, terus niku Pak Bos. Aryati. Terus niku. Nyuwun lagu menapa niki dibablas nih menapa? Oh, Mangga. Ah ngimpi Mas. cocok, Wut. Dibablas nih. Ah. Sragenan. Mokianto berkati mimpi. Bablas ngimpi Bosku. Malah bunder adek. Monggo Pak Kumpis kersa jumeneng. Kesane tambah gayeng Pak. Monggo. Masih kanyo. Oh ya. Ya. Pak Arya, saking masaran Saking Sragen ya Pak Aryadi. Bojo muti, bojone tilem nggih ponan nggih. Ampun, tenang mawon Pak. Padhe kabeh juga tas terus mundur nili oh gek turu rene. Mundur oh gek turu ayo di. Iya mesti. Yo. Mbak Putri, sak rambane ya. Sak rambane bosku nggih. Ngimpi. Sekolah laras ya. Bonarong, ya. Kali kota semangga, gabung sekalian.
mboten. Pak Aryadi, Monggo. bablas kenapa Pak Aryadi? Lah. Alasan. Nggih, ora ndek ngene apa ki merendah sih. Jane iya. apa-apa saged Pak Aryadi. Jangan malu-malu. Wis kesuwen ning perantauan dadi lali. Kesel, Mas. Nggih, mboten nak budaya senajan teng perantauan kita uri-uri wae. Nggo tambo kangen, tambo ya tambo kangen mong, Nduk. Katon Nggih. Pak Aryadi matur sembah nuwun. Yoi. Asik. Sukawan Ayo. Ayo. Sik, tak baleni wong ayu sing saka Wonogiri Jawa Tengah ngacung. Saya Nggih, paring asma Mbak Anjar. Yang dari Ponorogo Jawa Timur mesem. aku. Ah. Sing saka Boyolali Jawa Tengah kondang susu ngene-ngene. Masa aku kok ngene-ngene. Ayo ciri khasnya kan ngono maksudnya ki kondang susune. Ya, ki Marasuan, ada Wonogiri, ada Ponorogo, ada Boyolali, Iya, Mas. ada Klaten, nggih ngatur suwun. Klaten nek kancane. Siapa? Pak Hajat, Pak Hajat Klaten. Pak Kumis, Oh, malahan. Gondang Winangun pabrike gula. Ngono to. Nggih. Pak Kumis ya Klaten tanggoku. Pak nggih. Wis Ibu oh enggak tak. Ora, Mas. Ya Pak, ngene Allah. aku. Dua MC Dridis ngene iki Yo. to. Baca kesuk ya, Nduk. Donga kanggo penganten, setia tuhu. Masuk. Mogianto. Lo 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 lo. Ha.
Mugiantu berkah. Ja. Matur sembah nuwun wong ayu.